Apik-apik ngono lho. Saek iki. Ketok-ketok juarane sepatut jane. Ojo ngono, Pak. Kowe mbok mangsuli ya, Ban. Pripun, Pak? Yo pemaku garapi, aku ngeki umpan. Nggih. Dirimu ki mangsuli ngono lho. Mengajari riyen nonton niku. Oh, lah yo iki tak ajari. Jadi aku ngeki umpan, dirimu makan, ngono lho ya. Nggih. Mbuh, ngono lho. Sarono. Ora. Rasa lancang kan? Lancang tumindak. Gaji. Ya udah ada ya. Lugu ning semu. Lah yo ngono kuwi. Iki wis dadi. Terus Mas Ende. Manja. Ini biar ning aja di sapa Nduk Wanda? Anu. Muncul Ajar piyambak, Pak. Oh, ajar. Boten enten sing ngajari. Otodidak. Iki berarti termasuk sing dingin Lah tiga. iku. Sing ngatasi ora nek sing ngajari iki kaya ngene. Aku iki ciri khas. Dan nek sing ngajari. Upama Dik Wanda ki arep golek pengajar, kok sapa Nduk wong sakmene sing pengen dadi gurumu lho? Pilihan. Sing kersa, Pak. Kabeh gelem. Kabeh gelem iki. Iki wong ngerangah kabeh iki doan. Rono. Aris wegah Aris. Saibo bunga rasa Cokoti lemut wae. Lombane kapan, Nduk? 31, Pak. Mei. Nggih. Nah, di streaming Pengestune kan, di nggih, streaming. Pak. Pengestoni. Nggih. Nah, pengestoni cowok ditungake Wanda sok entuk nominasi. Nadar nek ngantek Wanda menang, melu aku ora tak bayar. Kok malah mboten dibayar lho, Pak.
kan ya wis dungake lho. Iki ya ana imbal balike to. Nadan iku kudu sing becik malah muda kok ora bayar iki. Yo kok Muda. Muda lo nang iku muda. Tanpa netak ya. Yo diaturke. Kelinci ucul. Nah, aku tak rada lereng sawetara iki mau bar adus keringet. Nah ya. Bot-bote bentuk pasaran kena usuk tahun ngarep tanggap meneh. Yo, saiki menikmati suarane Dik Wanda. Monggo Dik Wanda buka celuk nduk. Dados. Ayo gelak disian truk. Ayo. Kentonaken Pak Haji Istianto lan Pak Pur Pak Tanto. Monggo nduk.